Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka memperingati haul almarhum wal maghfurlah Simbah Yai Abdul Rashid yang ke-29, Desa Kebonsari, Kecamatan Rawasari, Kabupaten Kendal. Bapak Ibu warga masyarakat Kendal rahimakumullah. Kenapa walaupun hujan turun, cuaca dingin, kita semuanya masih mampu untuk hadir di majelis ini? Ini tentunya semata-mata karena di dalam hati kita ada apa yang namanya cinta. Cinta itu seperti hujan. Kamu bisa merasakannya tapi tidak bisa menghentikannya. Maka Bapak Ibu, rasa cinta itulah yang mendorong kita untuk hadir. Walaupun dingin, duduk di bawah basah-basahan. Saya yakin mbaknya yang duduk di bawah ini, saya yakin sempaknya pasti basah. Pulang pengajian, bokongnya masuk angin. Tetapi kenapa bahagia? Ya karena cinta. Maka saya bilang, Bapak Ibu, adik-adik, mas-mas, yakinlah hujan itu turun, bukan jatuh. Kenapa? Karena yang jatuh aku, jatuh hati sama kamu. Karena faktanya hujan malam hari ini tidak mampu menghentikan langkah kaki kita untuk hadir di majelis ini. Maka Bapak Ibu adik-adik, air hujan yang turun bisa hilang dilekang oleh waktu, namun rasa cintaku padamu tak akan pernah hilang oleh waktu. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang saya muliakan, hari ini kita hadir dalam satu majelis yang namanya majelis haul. Yang kita hauli, saya meyakini tidak ada seorang pun yang diperingati hari kematiannya kecuali orang yang baik. Maka hampir semua orang baik di Indonesia, apalagi berbau ahlus sunnah, apalagi berbau nahdlatul ulama, pasti diperingati hari kematiannya. Contoh misal Mbah Hasyim Asy'ari, Rais Akbar Nahdlatul Ulama. Kenapa beliau diperingati haulnya? Karena beliau dianggap orang baik, mampu meninggalkan athar. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Meninggalkan athar, bekas.
Apa tinggalan yang ditinggalkan oleh Mbah Hasyim Asy'ari? Organisasi yang tidak hanya terbesar di Indonesia tapi di dunia, Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Iki mesti bokonge wis katisen niki. Sehingga apa? Karena tinggalannya bagus, maka hari kematiannya setiap tahun diperingati. Saya pernah memberikan pengajian di acara haulnya Mbah Wahab Hasbullah yang menciptakan lagu Ya Alal Waton. Kenapa Mbah Wahab Hasbullah dikenang dan diperingati haulnya? Karena orang baik. Makanya banyak orang baik di Indonesia kemudian diabadikan namanya. Mbah Hasyim Asy'ari diabadikan namanya jadi nama gedung, jadi nama jalan. Nama kamu siapa? Jailani. Soekarno jadi nama stadion. Kalau Jailani baik, insya Allah besok kalau mati namanya juga akan dijadikan nama gedung, WC. Aku ngising ning toilet jenenge Jailani. Hati-hati dengan orang yang perutnya kecil. Biasanya manuke gede. Mbah Wahab Hasbullah dikenang karena banyak asarnya. Nah, kita juga belum setahun ditinggalkan oleh guru kita, almarhum almaghfurlah Abah Yai Dimyati Rois. Beliau dikenang, kenapa? Karena banyak asarnya. Saya punya sekian banyak cerita tentang Mbah Dimyati Rois. Karena memang Bapak Ibu yang saya muliakan, pada akhirnya hidup itu tidak sekedar napak tilas, tapi harus meninggalkan petilasan. Kita bisa ziarah Sunan Kalijogo, tapi kalau kita hanya ziarah, kelasnya hanya napak tilas. Oh, saya ziarah ke Demak, di situ ada makam wali Sunan Kalijogo. Nama aslinya Raden Said. Berhasil membangun Masjid Demak dengan Soko Tatal. Punya banyak murid. Salah satu murid yang terkenal adalah Sultan Hadiwijoyo, Raja Kerajaan Pajang, yang nama aslinya adalah Joko Tingkir. Ketika membicarakan manakib, kita hanya napak tilas. Berpindah lagi ke Sunan Kudus. Ada wali namanya Sunan Kudus. Apa karakteristiknya? Banyak pejabat tidak mau ziarah ke makamnya Sunan Kudus. Jadi pejabat Indonesia itu Pak nyuwun sewu, kalau disuruh milih ziarah Sunan Kalijogo atau Sunan Kudus, biasanya pejabat itu lebih milih ziarah Sunan Kalijogo. Kenapa pejabat tidak mau ziarah ke makamnya Sunan Kudus? Karena mereka salah persepsi. Sunan Kudus dianggap gagal ngemban murid namanya Aryo Penangsang. Sementara Sunan Kalijogo dianggap berhasil karena punya murid namanya Joko Tingkir. Yang kemudian muncul lagu yang sekarang viral. Joko Tingkir ngombe dawet, ratau dikir endase mumet. Rame. Sejarah lagu itu ditulis penulis liriknya anak Metro Lampung Tengah yang menyanyikan Jamaah Saya Percil CS. Liriknya ditulis di Lampung, lagunya lagu sholawat, viral. Akhirnya kontroversi. Lagu Joko Tingkir dianggap menghina Joko Tingkir. Alasannya apa? Joko Tingkir ngombe dawet ora sopan. Wartawan tanya sama saya, Gus, termasuk yang mendukung lagu Joko Tingkir apa menolak? Saya jawab, mendukung. Kenapa? Karena gara-gara lagu Joko Tingkir ada, orang kenal siapa Joko Tingkir. Tapi itu menghina Joko Tingkir, Gus. Apa penghinaannya? Joko Tingkir ngombe dawet. Saya jawab, emang salahnya apa kalau Joko Tingkir ngombe dawet? Lagian dulu adanya zaman Joko Tingkir itu minuman cuma 3, degan, kopi, sama dawet. Makanya kalau Joko Tingkir ngombe dawet sah.
Yang salah itu kalau Joko Tingkir ngombe boba, salah. Karena zaman Joko Tingkir tidak ada boba. Kalau dianggap menghina, Joko Tingkir ngombe ciu, mosok Joko Tingkir kok mabuk? Mosok kok cangkeme wong kene? Kan ra mungkin. Makanya saya bilang kemarin, Pak, saya membela lagu ini kenapa? Kalau ngombe dawet dianggap salah, Anda akan didemo oleh Persatuan Penjual Dawet seluruh Indonesia. Padahal dawet itu minuman yang menyenangkan. Makanya di mana-mana pasti ada penjual dawet. Dan di daerah kita yang paling terkenal dawet itu mana, Bu? Dawet mana, Bu? Dawet kuda-kuda. Kalau saya yang paling terkenal itu dawet ireng. Penjualannya jualan di atas jembatan Butuh, perbatasan antara Purworejo dengan Kebumen. Jadi jenengan ke sana itu ada penjual dawet ireng jembatan Butuh. Bahkan disingkat dawet ireng jembatan Butuh. Disingkat jadi jembatan Butuh. Purworejo. Ya singkatannya ya itu kok tanya itu. Singkatannya apa, Gus? Jembatan Butuh. Disingkat jadi jembatan Butuh. Itu mirip dengan Gunung Kidul. Ada tempat piknik Gunung Kidul. Disingkat jadi tempat piknik Gundul. Ya singkatannya ya kuwi, Cok. Tempat piknik Gunung Kidul. Cangkemmu. Kamu jangan mancing-mancing dong. Nah, ke timur lagi kita bisa napak tilas kepada satu wali namanya Kanjeng Sunan Muria. Kalau Bapak Ibu titen, coba Anda lihat apa perbedaan antara Kudus bagian barat dengan Kudus bagian timur. Bagian barat identik dengan Sunan Kudus, rata-rata jadi pedagang, jadi pengusaha. Tapi kalau Kudus bagian timur, wilayahnya Kanjeng Sunan Muria, rata-rata jadi kiai dan ilmuwan. Nah, ketika kita membicarakan ini namanya napak tilas. Demikian juga kita napak tilas umpamanya dengan biografi almarhum Al-Maghfurlah Kiai Haji Abdul Rasyid. Tempat tanggal lahir 15 April 1920. Umpama tasik sugeng umure pinten nggih? 1920 niku saniki pinten, Pak? Sekarang 2023 dikurangi 1920. Hampir 100 tahun. Lebih wong NU mawon 1926 sudah 1 abad. Berarti usia beliau sama dengan 106 tahun kalau masih hidup. Tapi rata-rata umat Kanjeng Nabi, akmaru ummati ma baina sitin was sab'in. Kanjeng Nabi mengatakan umat Nabi umurnya hanya berkisar antara 60 sampai 70 tahun. Jenengan pinten, Mbah? 62. Sebentar lagi. Masuknya sebentar lagi 63. Tepat seusia dengan Kanjeng Nabi kapundhut. Mudah-mudahan sama akhlaknya dengan Kanjeng Nabi. Mudah-mudahan panjang umur, Mbah nggih. Mbah sinten namine? Pak Lurah, rupamu Pak Lurah. Kita sing demo ning Jakarta wingi iki. Pak Lurah, melu demo mboten Pak Lurah? Oh, kurang gawean Pak Lurah. Demo minta perpanjangan masa jabatan 9 tahun. Padahal lurah niku jabatannya 6 tahun 3 kali. Niku lak padha karo wis 18 tahun. Ijik njaluk diperpanjang satu masa jabatan 9 tahun. Alasannya apa? Mengurangi konflik horizontal sesama masyarakat. Tapi menurut saya alasannya bukan itu. Nopo alasannya, Gus? Mergo modale durung balik.
Mergo sanggon-gon lurah niku kelasnya fitness. Napa niku fitness? Awake fit atine ngenes. Maka saya doakan Pak Lurah mudah-mudahan panjang umur. Dadi wong sak donya mati, Pak Lurah urip dhewe. Jadi awake dhewe niki lah hanya bisa membicarakan umpamane niki wau. Kiai Haji Abdul Rasyid lahir 1920, wafat 1 Februari 1993. Dibacakan manakibnya, umpamane riwayat pendidikan sekolah rakyat, pendidikan non formal nate mondok teng Ponpes An-Nur, nate mondok teng Ponpes Buntet Cirebon, nate mondok teng Watu Congol Gunung Pring Magelang. Niki namine manakib sejarah. Nah, ketika kita membicarakan itu berarti nopo? Kelas kita hanya napak tilas. Pertanyaannya adalah orang yang hebat itu orang yang tidak hanya napak tilas tapi harus meninggalkan petilasan. Makanya jenengan sing kudanan adem-adem niki nyuwun sewu dalam rangka meninggalkan athar, napak tilas, petilasan. Sesuk bakal dikenang karo anak-anak putumu. Mbahku mbiyen ampuh tenan. Pengajian udan-udan lemeke tipis, lungguh ngarep dhewe, bokonge teles klebes. Niku lak ngentut urine pes. Niku namine asar. Mila kaya kula niku mencelok teng pundi-pundi. Wau dalu tasik teng Jakarta, isu wau tasik teng Jakarta, saniki mencelok teng Kendal. Niki dalam rangka gawe asar, gawe petilasan. Sehingga nyuwun sewu, sesuk anak putu kula niku bakalen duwe kenangan kathah. Mamane esuk kula duwe putu takoni, "Mbahmu jenenge sapa le?" Miftah Maulana Habibur Rahman. "Mbahmu sapa?" "Putu kula pinter." "Ora usah takon mbahku sapa. Ketiken YouTube Gus Miftah." Muncul. Ngaji ning Kendal, ngaji ning Jakarta, ngaji teng Taiwan, ngaji teng Belanda. Muncul. Begitu diketik, Pak Lurah namanya sinten? Tauhid. Mbahmu sapa? Tauhid. Apa petilisane? Katakan Google nama Tauhid. Prestasi demo di Jakarta. Muncul. Nah, maka Bapak Ibu yang saya muliakan, apa arti penting haul untuk dilaksanakan? Secara pribadi kula mboten kenal kalian Mbah Yai Abdul Rasyid. Tapi secara pribadi saya meyakini kenapa panitia gelem keronto-ronto pasang tenda nyewoson pasang panggung udan-udan jenengan tasik tindak mriki kersa tindak mriki. Karena kebaikan-kebaikan yang ditinggalkan Kiai Abdul Rasyid patut untuk kita kenang. Maka disitulah kemudian dikatakan peribahasa gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, Bapak Ibu Rawasari mati meninggalkan utang, meninggalkan nama. Manusia mati meninggalkan nama. Maka usia boleh ditutup, boleh habis, tetapi nama tidak akan pernah habis. Nama yang akan selalu dikenang niku sinten? Nama yang meninggalkan kebaikan. Bukankah kemudian manusia diciptakan oleh Allah tujuannya hanya untuk membuat cerita, dan cerita yang akan dikenang adalah cerita yang baik. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Niki ceritane awake dhewe niki kabeh gawe cerita, Pak. Jenengan gawe cerita, kula gawe cerita. Lah, cerita sing bakal dieling-eling karo anak putu niku cerita sing apik. Cerita elek putu ra bakal wani ngeling-eling. Umpamane
Takoni, mbahmu sapa le? Wah, mbahku ki pemeran video Kebaya Merah umpamane. Pak Lurah nggih nate nonton. Mungkin kalau kirimi linge Pak Lurah. Oh, apik Pak Lurah. Aku sing ngirimi banser aku. Nyuwun sewu. Kalau orang tua mbahnya niku nyuwun sewu, ceritane elek, ora bakal putu wani cerita. Tapi lak mbahne apik, mesti putu niku wani nyeritake. Bahkan nyuwun sewu, mungkin meninggalnya sudah ratusan tahun yang lalu, tetapi namanya tetap akan dikenang. Kenapa? Karena meninggalkan cerita yang baik. Ibu, bapak nyuwun sewu. Jenengan tindak mriki dalu nika niate siji, gawe cerita sing apik. Dadi senajan to mbahne wis ra ono kan biyen critane kat sakniki tasik niku dikenang, Pak. Contone Pak Karno. Meninggal sekian tahun yang lalu. Tapi sampai bangsa Indonesia ini tegak berdiri, orang tetap akan mengenal nama Soekarno. Padha, jangankan anak putu, Pak. Lah urutane wong Jawa niku sampai 18 Pak Lurah. Nomor 1 namine anak, nomor 2 putu, buyut, canggah, wareng, udek-udek, gantung siwur, gerobak sente, debok bosok, galih asem, gerobak waton, cendeng, giyeng, cumpleng, ampleng, menyaman, menyo-menyo, trah tumerah 18. Kulo alhamdulillah sampai mbah kulo 18 kulo hafal. Pak Lurah hafal tak wene sejuta. Jadi sampai trah tumerah kulo hafal. Miftah Maulana Habibur Rahman mangitung. Duwe bapak Muhammad Muradi. Duwe bapak Muhammad Boniran. Duwe bapak Kiai Usman. Duwe bapak Kiai Jalal Iman. Duwe bapak Kiai Karyonawi 6. Duwe mbok Nyai Madarum. Duwe bapak Kiai Ilyas. Duwe bapak Muhammad Besari 8. Lak 8 niki berarti tibane napa? Gerobak sente. Dhuwure gerobak sente debok bosok nomor 10. Mbah Muhammad Besari duwe bapak Anom Besari 10. Makame teng Caruban. Anom Besari duwe bapak namine Kiai Abdullah Mursad, makame teng Kediri. Duwe bapak namine Raden Demang, Kediri. Duwe bapak Pangeran Demang. Duwe bapak Susuhunan Prameswara. Duwe bapak Panembahan Wirasmara. Duwe bapak namine Sultan Trenggono. Duwe bapak namine Raden Patah. Duwe bapak namine Prabu Brawijaya 18. Apal kula, Bu. Namine napa? Trah tumerah. Lak sangka dhuwur Prabu Brawijaya, Raden Patah, Sultan Trenggono, Panembahan Wirasmara, Susuhunan Prawara, Pangeran Demang, Raden Demang, Abdullah Mursad, Anom Besari, Muhammad Besari, Kiai Ilyas, Nyai Madarum, Kiai Karyonawi, Kiai Jalal Iman, Muhammad Usman, Muhammad Boniran, Muhammad Muradi, Miftah Maulana Habibur Rahman. Loh, apal aku Pak Lurah. Pak Lurah apal 1 juta. Paling mau sampai buyut. Milo sing apal kula. Itulah alasan kenapa saya lebih mahal dibandingkan Pak Lurah. Maka nyuwun sewu Pak Lurah, kita berada di atas panggung yang sama tapi dengan amplop yang berbeda. Soalnya gue hafal 18, Pak Lurah ora hafal. Karena saya hafal bonusnya minum kopi. Mumpung kopinya panas. Jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Bismillah. Subhanallah. Pahit tur sangit.
made in Rawasari. Mbak-mbak tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Iya, tapi bohong. Maka penghargaan kita kepada mbah-mbah kita nyuwun sewu, dimunculkanlah istilah haul. Dalam rangka apa? A'rifu angsabakum tasilu arhamakum. Ketahuilah siapa nasabmu, sambunglah silaturahmimu. Mila nyuwun sewu, onone haul itu jangan sampai mutus tali silaturahmi. Silaturahmi niku napa? Kula ketemu jenengan ngoten niki silaturahmi. Silah niku artine sayang, rahmi niku artine nyuwun sewu. Silah niku artine nyambung, rahmi niku artine kasih sayang. Mila jenengan tindak mriki niate silaturahmi berarti nyambung kasih sayang, nyambung katresnan. Wong sing gelem silaturahmi dawuh Kanjeng Nabi, siji didawake umure. Amin. Contoh didawake umure Mbah Abdul Rasid, secara fisik orangnya sudah meninggal, tetapi namanya masih dibicarakan seolah-olah orangnya masih ada. Itu yang dimaksud panjang umurnya. Minimal apa? Kalau dia nyambung silaturahmi, panjang nilai kebaikannya. Senajan pun sedo 29 tahun yang lalu, seolah-olah beliau masih berada di tengah kita. Niku namine didawake umure. Mila wong sing silaturahmi kula dongaken dalu menika sing jenengan tindak mriki niat silaturahmi. Muga-muga didawake umure. Nomor loro napa? Dimurahke rezekine. Amin. Mila jenengan sing tindak mriki ra duwe duit tak dongake, muga-muga kondur gampang golek duit. Sing tindak mriki susah ekonomine, kondur apik ekonomine. Sing tindak mriki orang entuk BLT, mulih gruduk lurahe. Isu yang paling sensitif di tengah-tengah masyarakat desa adalah isu BLT. Padahal nyuwun sewu umpamana BLT sing mumet mboten presidene, mesti lurahe. Begitu muncul BLT jenengan ra keduman, langsung nuduh lurahe. Paling mung didum dulure dhewe. Sing jawab betul, jelas ora keduman. Tapi lucunya tiang Rawasari, jelas BLT diperuntukkan untuk orang miskin. Lucunya apa? Sing duwe mobil ngaku miskin. Betul? Wonge ya tekoi, ya melu guyu. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe coklat insya Allah luweh parah. Nah, Bapak Ibu, jenengan jengkula aturi. Bagaimana pandangan orang yang mengatakan hal niku bid'ah, dilarang dan gak boleh. Mumpung niki satu abad NU. Bahas tentang amalia wong NU, salah satunya haul. Jenengan jengkula aturi dalile supaya tahun ngarep melaksanakan haul tambah semangat mergo ngerti dalile. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Niki silaturahmi mengenang Mbah Yai Abdul Rasid sing tindak mriki muga-muga niat silaturahmi didawake umure, digampangke rezekine, digampangke jodone, mulih dilunasi utange. Senajan tolong iso lunasi muga-muga sing ngutangi lali. Amin. Syukur-syukur sing ngutangi mati. Amin. Sapa sing ngutangi? Lurahe. Pelajaran bagi lurahnya adalah hari ini Pak Lurah hadir untuk memberikan hormat haul. Insya Allah tahun depan Pak Lurah genti di hauli matamu ki ora iki lho. Ngawur kan. Genti dadi ketua panitiane ngono lho. Kalau di hauli, ampun kesusu lho Pak Lurah. Tapi menawi ngersake tindak monggo. Wis dengake muga-muga Pak Lurah mlebu surga dhisik dhewe. Amin. Mangkat bar pengajian. Amin. Niki
Kula wacake dalile haul. Menjenengan tambah mantep. Monggo didar lho, Pak. Aku pengen ngerti wong kene lak pengajian suguhane apa ndelok. Acara selanjutnya unboxing suguhan pengajian haul Mbah Abdul Rosyid. Apa saja isinya? Kita lihat. Jeruk 500, tahu 1000, 1500. Kok diusel-usel iki apa iki? Oh, lemper. Lemper nomor iki pira ngoten iki, Pak? 2000. Alah kakean bathi yuyu kaya ngene 2000 lho. Iki mau tahu 1000, jeruk 500, 1500, lemper 1000, 2500. 500 3000. Emping turan bodoh. Lumayan suguhane senilai 3000. Suguhane 3000 ana kotak infak nyemplungi 1000, berarti cangkemmu bathi 2000. Kalau wacake apa jenengan kademen? Ya selawatan dhisik. Kerja ora mangan cangkeme. Ayo selawatan dhisik ben radem. Ngrasake lagu napa? Mangku purel matamu, mangku purel. Adem-adem mangku purel. Kan aku jadi ingin. Mangku purel. Wargane Pak Lurah. Pak Lurah njaluk lagu saben malam jemuah. Saben malam jemuah bojoku angel digugah. Saben malam jemuah bojoku angel digugah. Aku ra tau dibagai, banjur aku metu bengi, terus budal patroli gugah rondo Rawasari. Sapa sing gugah? Lurahe iki. Pundi? Nyabun Sari. Nah, oh Kebon Sari. Shallu ala Nabi Muhammad. Apa ya? Sing lagune wong NU ki apa? Sing mabu-mabu NU. Ana NU, ana Muhammadiyah, ana muslimat, ana Aisyah, kabeh aku raja padha congkrah Indonesia makmur rakyate bunga. Amin. Kabeh aku rada padha congkrah Indonesia makmur rakyate bunga. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin jenengan jawab. Bapak NU, Ibu Muslimat. Boyo cangkemmu sing tenanan ta? Muslimat. Men ra kademen lho. Dijawab sing banter ya. Ulangi ya. Yang kompak ya. Bapak NU, Ibu Kakang Ansor Adefatayat tahlilane saben malam
mulai tahlilan padha nggawa rahmat berkat sing dipikir berkat apa rahmat tetap berkat ya wis NU dilawan NU nunut urip Bapak NU Ibu Mus Kakang Ansor Adeva tayat tahlilane saben malam mulai tahlilan padha nggawa tahlilane saben malam Jumat mulai tahlilan padha nggawa rahmat salatullah salamullah ala taha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. tambah iki aja nganti salah kali ini dolan ning sawah adus ning kali kayu nongko digawe lemari Gus Miftah gagah lan sregep ngaji okeh rondo sing njaluk dirapi diajari ngaji cuk dirapi salah meneh salatullah salamullah ala taha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Kebon Sari ngundang Gus Miftah Pak Lurae lumayan gagah mulai guyu ya ana gajah adus ning beli najan gagah manuke apik manuke cilik aku ora percaya ayo delok bareng-bareng salatullah salamullah ala taha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. wong urip ning alam donya iku ngono mung sedelo bodho asor apes ino awan bengi do sulaya bodho asor apes ino awan bengi do sulaya salatullah salamullah ala taha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. yen wis mati bondo ra melu bojo ayu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga sing ning kubur padha tangisan anak bojo rebutan warisan
Salatullah salamullah على طه رسول الله رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله mangan roti kripe bayem aku ngaji kebon sari kopine adem sayur bayem rotine legit kopine adem ambune alhamdulillah. Anggure gedene ya Allah. Sai kere. Go bali matamu. Kiai viral kok kere. Apa adake lurahe Kebon Sari. Mbak, ini ada apel, ada anggur. Mbaknya mau tak kasih apel apa anggur? Anggur. Inilah salahnya cewek. Anggur memang lebih apel dibandingkan apel, tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek lebih suka diapelin, gak suka dianggurin. Iya. No, Pak Lurah. Pak Lurah bilang sama mbak-mbaknya, Dek, kamu tahu nggak bedanya kamu sama jeruk? Ngono Pak Lurah. Bedanya apa Pak Lurah? Jeruk mengandung vitamin C, kamu mengandung anaknya Pak Lurah. Iya. Kasus. Lurah langsung bisik-bisik kancane, Kiai ini bajingan. Nyata kayaknya. Napa degan? Nyo uncalke. Alhamdulillah. Udan insyaallah berkah, amin. Kula seneng lah pengajian udan, berarti panitiane ra golek dukun. Nah. Berarti imane wong kene apik. Amin Allahumma amin. Ana udan kok malah disuwuk. Wesi ya tetep udan kok. Oh, salah dukun matane malah salah dukun iki. Udan malah sowan dukun pijet. Apa romansane malaikate kesel. Dirasani malah mandek ta udane. Shallu ala Nabi Muhammad. Lah kula iki sering ana pengajian moro-moro ajeng udan panitene sowan kula. Gus, pripun niki? Ajeng pengajian kok malah Jawa. Dungane napa? Langsung tak jawab, "Kamu nanya." Aduh. Kamu bertanya-tanya. Lah Pak Lurah kita modelnya kayak Fajar Set Boy. Pak Lurah yang ngerti Fajar Set Boy Pak Lurah? Ngerti yuk jenenge Fajar Set Boy jenengan yang ngerti? Oh, orang ngerti. Yo maklum wis wong. Kaya ngono napa pengajian mah dolanan lato-lato. Pak Lurah gak ada lato-lato mboten? Halo yang duwe secara alami Pak Lurah punya lato-lato. Ireng tercewilik mesti ini. Pak Lurah pirsa, lato-lato itu diciptakan untuk apa Pak Lurah? Untuk membungkam mulut cerewet para istri. Jadi para suami tolong sediakan lato-lato di rumahmu. Maka di saat istrimu marah mulai cerewet, ewek, bunyikanlah lato-latomu. Edek. Lato-lato sudah dibunyikan, istri masih cerewet, gampang tatap ke cangkemeh. Tewak. Niki kula wacake ungkapan Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Syarah Ihya Ulumuddin berkaitan dengan haul. Muga-muga tahun ngarep haul Mbah Abdul Rasid tambah sae. Amin. Insyaallah haul Mbah Abdul Rasid tahun depan akan diisi oleh Al-Mukarram Ustadz Jailani. Sing juga kopi iki lho.
Julukane Sahibul Fadilah wal Karomah wal Maksiyah. Wal Maksiyah, elek banget. Rupamu nih Jailani. Ndi wonge mau? Nih. Oh, ketua panitia ta kuwi. Alah. Ketua panitiane mesake amplopku kaya ngopo iki. Oh, Mas Jailani iki sing wingi tindak akar peng teng pondok nggih. Satu lagi malam akar peng niku. Oh, ngene ku wonge njaluk amplop murah tur dinyang yo Jailani iki lho. Jane lak Jailani rasa ngenyang iki mesti murah kok. Lha ketok rupane Jailani kaya kotak infak kok. Ketuane, lah makan. Ketok rupane kaya kotak infak niku lho. Bapak Ibu rahimakumullah niki ngendikane Ibnu Hajar Asqalani sing dadi dasar napa awake dhewe kok memperingati haul. Kados haule Mbah Abdul Rasyid nih. Gus Alam niku mun dawuh, Gus besok haule Bapak Abah sing ngaji Gus Miftah nggih. Insyaallah. Soale Mbah Dim niku nyuwun sewu, Pak. Rikala sugeng niku pecinta YouTube-nya Gus Miftah. Bahkan sakderenge sedo niku tasik mirsani YouTube kula. Mula kula kadang-kadang isin. Lah Mbah Dim pas mirsani YouTube kula niku kula kadang-kadang batin, waduh. Lah pas Mbah Dim mirsani pas aku misuh kepiye? Ternyata malah sing disenengi misuwe. Jadi umpama Pak Lurah tak pisu ya rasa nesu Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah kok wedange cilik to, nyata kayak siji Pak Lurah mesake sing gede Pak Lurah. Mosok Lurah kok wedange cewilik. Jerane Jailani ya ora apa-apa Gus cilik wong ora urun kok. Urun tapi sithik cangkeme lho Pak Lurah kala. Urun tapi sithik ngawur. Sapa sing ngomong ki mau? Itu fakta. Alhamdulillah. Mau panitiane ngendikan, Gus lak udane terang pengajiane rampung. Oh iya oke aku. Bismillahirrahmanirrahim. Niki sarah Ihya miturut Ibnu Hajar Al-Asqalani tentang haul Bapak Ibu. Wis muga-muga kafabil mauti wa'idun, telah cukup kematian itu memberikan nasihat. Hari ini kita datang di hauli, hari ini kita datang haul, insyaallah besok kematian kita akan dihauli oleh anak cucu kita. Amin. Pokoknya besok aku dikabari Pak Lurah Kebonsari sedo Gus, langsung tak kirimi Fatihah. Santai mohon Pak Lurah. Sesuk kula mati Pak Lurah layat mboten? Oh, gayane insyaallah ya ora mungkin lurah layat. Wong lurah mati dhisik. Ya ora. Aku seneng didulur lurah iki. Zikra yaumil wafati li ba'dil auliya wal ulama. Memperingati hari wafatnya para wali dan para ulama. Niki. Keterangan ini niki. Jadi memang yang diperingati haulnya itu rata-rata ulama dan wali. Lah ulama niku wong sing duwe ilmu, cara gampange ngoten. Lah wali niku kekasih Gusti Allah. La ya'riful wali ilal wali. Kaya awake dhewe niku ngendik matur napa Kanjeng Sunan Kalijaga niku dipun wastani wali merga krungu ceritane para wali bilih Kanjeng Sunan Kalijaga niku wali. Lah teng Indonesia niku gara-gara TikTok niki nyuwun sewu. Mong ana wong mlaku dadi musafir, ngerti-ngerti dianggap wali. Sapa kae mbiyen sing TikTok e? Joko Kendil. Jarene sak nggon-nggon mlaku, bono numpak bis, goblok ngono. Ngono dianggap wali niku lho, Pak. Jarene Joko Kendil. Kesana kemari jalan, iya numpak apa? Macan. Alah cangkeme. Bono motor Tiger, macan. Padha karo Pak Lurah niki lak ning kantor kaya macan. Macan. Ning omah ketemu bojone kaya kucing tak kandhani. Aku ya hooh Pak Lurah. Dzikra yaumil wafati memperingati hari wafatnya libadil auliya wal ulama, sebagian para wali dan ulama. Menawi wali niku ciri-cirine wonten Al-Qur'an, inna auliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun. Wali niku ra duwe rasa wedi, ra duwe rasa susah.
Mila lak tiyang Kebonsari mriki pengen dadi wali gampang. Ora usah susah dengan masa depanmu, ora usah khawatir dengan masa depanmu, dan gak usah takut dengan masa depanmu. Kok jenengan tasik gadah rasa aku sesuk mangan nopo, sesuk anakku sekolahe kepiye, sesuk tandurku panen apa ora, sesuk dum-duman BLT aku entuk apa ora, masa perpanjangane sida 9 tahun apa ora, niku ora bakat dadi wali tak kandhani. Dadi sing demo-demo ning Jakarta niku ora bakat dadi wali. Kecuali wali murid. Karo wali santri lah minimal. Pak Lurah, anake pinten Pak Lurah? 3. Semoga-moga mulih Bu Lurah mateng meneh. Amin. Mimma la yanau syariatul ghurra. Memperingati kematian para wali dan ulama niku wau dingendikake termasuk amal yang tidak dilarang agama. Ora ana larangan dalam haul. Menawi Habib Lutfi niku nate dipun takleti ngeten. Lan jenengan nak pirsa, kula niku cedak banget kali Habib Lutfi. Soalnya Mamah Salmah garwane Abah niku tasik mambu nasab kali kula. Mila putu-putune Abah Lutfi niku lan nyeluk kula Ami, paman. Lah niku ngendikake ngeten, kula matur, Abah, hikmah haul niku miturut Abah napa? Niki beda kali keterangane Ibnu Hajar al Asqalani. Beliau ngendikake ngeten. Salah satu hikmah haul itu adalah menumbuhkan rasa malu. Rasa malu pripun, Mbah? Rasa malu kepada mereka yang sudah mati. Kok ngoten, Mbah? Heeh. Lah pripun? Sing wis mati wae masih diingat-ingat kebaikannya. Masa kita yang masih hidup kok tidak bisa berbuat baik? Niku hikmah haul. Sing wis mati wae le kuwi iso nguntungke sing urip. Mosok sing urip kok gawe rugi. Contone napa, Mbah? Deloken wong haul kae. Gara-gara haul. Tendone payu. Sound sisteme payu. Panggunge payu. Tukang syutinge payu. Kiyaine emangnya aku cowok apaan? Kae payu. Gara-gara sing sedo kabeh seneng. Rakyat Kebonsari seneng. Panitiane Jailani seneng. Lurahe seneng. Rondo-rondone seneng. Nyawang kiai ganteng. Wow. Niki lak kula sowan gara-gara wong mati, ora gara-gara Jailani. Aja lak Jailani sowan kula, Gus, kula badhe matur. Napa Mas Jailani? Kula badhe haul. Sing mau kholi sapa? Kula Ki Mbak. Lama-lama dar ta ya. Mergo sing dikholi Mbak Abdul Rasid kula teko. Niki sing mati mon ta sing nguntungke apa? Belum lagi kalau kita lihat asar umpamane, wali-waline Gusti Allah niku. Halah, wis mati mawon nih. Masih bisa menguntungkan yang hidup. Contoh, makame Gus Dur. Tahun 2019 niku kula punya catatan. Makamnya Gus Dur itu kota infak di makamnya Gus Dur per bulan itu ada uangnya 300 sampai 500 juta. Disumbangkan ke panti asuhan. Pondok pesantren Tebu Ireng tidak mengambil serupiah pun. Wong mati sebulan iso ngumpulke 300 juta. Pak Lurah gajine 5 juta. Pak Lurah gajine pinten? 5 juta. 5 juta. Mila ngopo lurah ora tau ngundang ngaji aku? Soale mung 5 juta. Tapi khusus Pak Lurah Kebonsari lan jenengan ra kuat ngundang kula mergo ora ndek duit, saya kasih diskon. Bayar dengan BPJS. Dicatat kan Lurah. Kalau tetap nggak mampu, Pak Lurah bikin keterangan SKTM, surat keterangan tidak mampu. Jajal. Sebulan le makame Gus Dur iso ngumpulke 300 juta. Disumbangke teng panti asuhan. Wong sedo lho, Pak. Gara-gara ana makame Gus Dur, keluar APBD waktu itu 100 miliar untuk membangun jalan dan sarana prasarana ke makamnya Gus Dur. Wong mati le iso ngedukke 100 miliar. Seurip malah demo minta perpanjangan. Betapa ampuhi sing mati, Bu. Insyaallah.
Kena meneh. Lurahe rasa turu nggo bengi jarane. Santai mawon Pak Lurah. Apakah hanya itu manfaat yang diberikan oleh Gus Dur umpamane? Mboten, Pak. Sadurunge kula terus nggih. Napa kok makame Mbah Dim niku akhirnya teng Al-Fadil wal Fadilah 2 niku, teng cedhake daleme Gus Alam. Niku mbiyen pertimbangan kula siji. Kenapa saya minta sama Gus Alam diskusi akhirnya makamnya di situ? Karena saya meyakini Mbah Dim ini wali, mesti sing ziarah oke. Maka kita membutuhkan tempat yang akses masuknya sae, dalane kepenak. Mila napa kula kalih Gus Alam rembukan teng Al-Fadil wal Fadilah 2 niku. Mila lah Pak Lurah pirsani sing ngeduk makame Mbah Dim pertama kali kula. Karena hari itu saya janjian sama Mbah Dim, hari Kamis sore saya pengajian di Pantura, daerah Patingetan mriko. Jam 5 kula janjian kalih Gus Alam. Gus, sesuk ngaji teng Kendal ditenggo Abah. Soan tindak mriki. Oh nggih. Akhirnya karena hari itu saya pengajian di Pati. Jam 12 malam saya turun dari panggung berangkat ke Semarang karena pagi harinya saya harus berangkat ke Jakarta memenuhi undangan presiden di acara ulang tahun emas Himpunan Pengusaha Muda Indonesia. Saya harus ceramah di hadapan presiden tepat jam 3 sore, jam 5 harus balik ke Kendal janjian kali Mbah Dim. Jam 1.15 kula di WA, Mbah Dim sedo. Makanya saya langsung berangkat dari Pati teng Kendal. Makanya termasuk yang pertama kali sing sowan. Langsung kula ngebut. Ngebut ceritanya. Loh, kan ngebut Pak Lurah. Mila sing liya dereng rawuh Pak, kula pun sowan. Karena saya harus memastikan malam itu sowan, karena pagi harinya saya harus terbang ke Jakarta. Harus ceramah di acaranya Pak Presiden niku. Akhirnya saya ceramah tepat mundur setengah 4, ceramah 7 menit tentang ekonomi Indonesia. Luar biasa. Ceramah 7 menit di hadapan presiden, mulai diamplopi 150 juta. Lah ning Kebon Sari. Insya Allah luweh okeh berkahi. Berkahi Mbah Abdul Rasid. Amin Allahumma amin. Nah, niki nyuwun sewu dan ternyata feeling kita terbukti sampai hari ini Pak, makam Mbah Dim mboten nate sepi. Setiap hari ada yang ziarah. Kula niku sering di-tag di Instagram. Rombongan bis badhe ziarah Abah Dim. Coba Anda bayangkan. Yang sudah tiada masih bisa nguntungke sing urip. Para-para waline Gusti Allah niku. Pengen ziarah umpamane jenengan tindak teng Demak, ngene Sunan Kalijaga. Sapa sing diuntungke le? Oke. Sing duwe bis untung, sewa. Mangkat wetenge luwe, mampir rumah makan, rumah makane untung. Bensin entek, mampir pom bensine untung. Pak Lurah jeung ziarah wetenge mulus kebelet ngising, kebelet pipis. Toilete pesing. Tindak Demak sampai Demak, parkir bis tukang parkire untung. Wong dodolan sepanjang makame Kanjeng Sunan Kalijaga kabeh untung. Bakule untung, tukang parkire untung, panitia ziarahe untung. Mila kula niku paling ora wani gawe ziarah bersama Gus Miftah, kula ora wani. Soale kula mesti dicurigai. Ayo kula tak takon saniki. Wong-wong sing ngejak ziarah niku mergo cinta karo wali apa mergo golek bathi? Golek bathi, Pak. Ora bathi yo mrengut dadakno. Mila kula ora wani tenan kula, Pak. Gus saya nggawe ziarah bareng Gus Miftah ora wani. Wedi kula, ndak dikira bathi. Nah, niku wali. Maka kemudian apa? Menurut Habib Lutfi niku menumbuhkan rasa malu. Isen le ayo isino. Isino karo sing mati. Sing mati masih bisa memberikan manfaat. Masa kita hidup tidak bisa memberikan manfaat? Niki pelajaran ini. Nomor loro miturut Habib Lutfi. Napa? Wali-wali sing dikhauli iku iso gawe kompak. Jajal kaya dalu menika. Haule Mbak Abdul Rasid. Senajan to awake dhewe musuhan karo tangga, kabeh mangkat ngaji demi hormat kalih Mbak Abdul Rasid.
Mungkin jalani ra cocok karo Pak Lurah, tapi mergo ana pengajiane Mbah Abdul Rasid teko. Begitu wau mudine mimpin tahlil afdalu dzikri falam anahu, baik Jailani maupun Pak Lurah jawabe padha, la ilaha illallah. Sing mati mawon iso gawe untung kok, iso gawe rukun kok. Paling sing beda niku mung gerakan kepalane tok. Kan wong dzikir kan dase beda-beda lho. Afdalu dzikri falam annahu, ana sing miring. Afdalu dzikri falam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ana sing kiwa tengen kaya entung. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ana sing mau mantep. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ana sing cepet ra umum. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilallah. La ilallah. La ilallah. Ana sing kemayune pol. Afdalu dzikri falam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sapa kuwi? Mudine Kebon Sari. Endi Mbah Mudine? Halo Mbah Mudin. Mudine Jailani meneh. Apa Jailani to? Jailani kopine adem, Cuk. Iki lho. Jaluk sing panas kok. Dinget matamu kopi kok dinget iki lho. Wis pengajian panas ra ono kipas angin. Kopine adem. Nih Jailani. Barang ngajar kopine adem dinget wae. Padha karo santriku takon, "Abah, kenapa orang puasa mulutnya bau?" Kaya ngono dadak ditakokke iki lho. Ya cetha to, fungsi metabolisme tubuh to, mergo sedina cangkeme ra ngunyah apa-apa dadi mambu. Dadak takon, "Bah, kenapa wong poso cangkeme mambu?" Ya tak jawab, "Ngopo wong poso cangkeme mambu? Mergo ora tau dinget." Aku ya ngono to. Lah iya, sayur ra dingete mambu apa meneh cangkem. Mila lah Pak Lurah sesuk pengen poso cangkeme ra mambu gampang. Cangkeme dinget utawa di freezer Pak Lurah cangkeme. Ya Allah, panas ya Allah, ya Allah. Allah ya terus ke mboten. Kau setengah siji ya. Kalau seneng lah ngaji udan ki jamae ngoten iki kula suwun. Lah wong pengajian puluhan ewu kula bendina. Ambilan delok wong kudanan semangat niki kaya mbak-mbak iki ya Allah. Lungguh ngarep dhewe tungkae slonjorke halah menjijikkan. Orang mau bokonge sak sempake barang kok to. Gentong gede akeh lumute. Bokong gede akeh semute. Terus ke karo ngenteni kopi panas. Dzikra yaumil wafati libatil auliya wal ulama mimma la yanau syari'al ghira. Memperingati hari kematian ulama dan aulia tidak melanggar syariat agama. Haitsu annaha tastamilu khalian ala salasati umurin. Karena biasanya di dalam peringatan itu mengandung sedikitnya 3 hal. Lah, 3 hal ini sing kula aturke. Berapa, Bu? 3. Tolong. Ngopo kok awake dhewe hal? Karena dalam hal niku biasanya ada 3 hal. Tolong lihat jari saya, jangan lihat cincin saya. Awi Pak Lurah. Beda cincinnya Pak Lurah, batu nisan. Ini cincin Pak Lurah. Oh, Pak Lurah ra nganggo cincin, wong dijine jempol kabeh. Napa mawon niku 3 hal niku? Minha ziyaratul kubur wa tasadduqu bil ma'akil wal masyarib
Wa kilahuma ghairu manhiyin anhu. Apa diantaranya yang ada dalam haul itu? Yang pertama, ziarah kubur. Mila ana ceritane kok apa dhewe iki mau haule Mbak Abdul Rasid kok kuburane ora mau ziarah iki, kowe berarti salah nggonmu haul. Minimal panitiane, Jailani haul. Ketua panitia haul, Sohibul haul, ziarah. Ziarah niku nyuwun sewu. Kuntu nahaitukum an ziaratil kubur fasurwa. Dulu aku melarangmu untuk ziarah kubur. Sekarang berziarahlah. Mila napa kok ayat niku dibagi dua, Makiyah sama Madaniyah. Makiyah itu periode sebelum hijrah, Madaniyah itu periode setelah hijrah. Lah, kapan ziarah kubur itu dilarang? Periode Makiyah, sebelum hijrah. Kenapa? Mergo imane orang Islam saat itu belum kuat. Dikhawatirkan kalau ziarah kubur salah niat. Tetapi setelah periode Madaniyah, fazuruha, sekarang kamu ziarahlah. Kenapa? Fa innaha tudzakirul maut, karena orang ziarah itu bisa mengingatkan tentang kematian, wa tuzahidu fid dunya, dan membuat kamu tidak terlalu cinta dengan dunia. Niku ana alasane, Pak. Dadilah zaman periode Makiyah niku ora kena ziarah mergo imane tasik lemah. Periode Madaniyah kon ziarah kubur supaya dadi pepilinge mati. Mila sikire Gus Miftah niku napa? Aja sira banget nggonmu bungah ning alam donya malaikat jurupati lira-lire Jailani. Endi Jailani? Sing gawe kopi. Fazurwa, mila kula ki seneng gawe pondok ndelelah tuku tanah sampinge kuburan. Dadi lak bojo kula mulai rada kakean crigis takon macem-macem babakan donya, langsung kula gawa ning kuburan. Cangkem ora usah cerewet, saoke-oke bondomu delokon bakal mudyar aku. Tapi ndelah bojo kula iki belas gak pernah menuntut apapun. Kula niku bersyukur. Tak tinggal minggat bendina bojo kula ya ora tau protes. Bojo kula ya ora tau metu omah lak mboten bareng kula. Kadang-kadang mawon ajeng ning mall ya ora wani. Lak mboten kalih kula. Ning wingi kula paksa. Wis kono, aku lunga suwe ngaji, ora mulih-mulih. Karep blonjo-blonjo mangkat ning mall. Tak sangoni. Langsung kula wene ATM, tapi tidak saya kasih nomor PIN-nya. Malah mangkat. Istimewa bojoku. Tapi yang istimewa itu ibu-ibu Kebonsari. Enggak pernah nge-mall, enggak pernah ke pasar. Tapi tiap hari paketnya datang terus. Wong wedok saiki iki jan ketok ora tau nge-mall, bendina Shopee. Mumet ndase sing lanang. Dina iki blonjo kudung, sesuk baju muslimah, sesuke skincare, sesuke wedak FIFA nomor 4. Sing tua-tua lah ya wedak FIFA nomor 4. Apa sing ning pinggirke payungan ngono ke rumangsamu mergo wedi udan. Ora. Mergo wedi wedake luntur tak kandhani. Bu. Luwe penting pundi? Good looking napa good rekening? Good rekening wae. Karena berangkat dari good rekening akan bisa menjadikan wajahmu glowing. Betul Bu? Maka di balik wajah istri yang glowing ada suami yang golong koming. Maka saya selalu bilang, suami yang baik adalah suami yang bertanggung jawab kepada istrinya. Dan suami yang jahat adalah suami yang mampu beli rokok untuk dirinya tetapi tidak mampu beli skincare untuk istrinya. Wah. Pokoknya wong wedok tak belani mergo sesore engko bengi bantai. Wong wedok pada aku ora wani karo wong wedok. Mila aku ora seneng karo wong lanang. Lah aku piye seneng?
Jailani nunggu gawe kopi suwene ra umum. Arab alasan sumure saat musim mudan. Akhirnya alasannya gas entek. Warungnya tutup. Wong-wongi lucu, gas entek. Mulai bulan Ramadan sing rame yo gas le. Bulan Ramadan poso-poso gas 3 kg dipoto. Posting ning Facebook. Siang-siang lihat gas 3 kg serasa lihat kelapa muda. Apa matane iki katarak lho. Ora iso bedokke gas 3 kg karo degan iki lho. Kadang-kadang coro gitu foto di posting, wow kurma guys, matane. Iki sah suwan teh sarunge dikalungke karo ecekak mlaku iki sapa meneh. Santai banget ya loh ya Allah. Tukang apa? Kita sambut kedatangan Jailani dengan menyanyikan sebuah lagu La ilaha illallah. Nih Jailani. Jailani meneh. Ketua panitia sarunge ungu. Halah. Ungu ki warna janda nih. Kayak manukmu seneng ronda nih. Kawe sawer ya sini jelek tak sawer ini nih tak sawer nih Rene lu kok ini nih nyilih mikir sing ono kabele kene baru iki ketua panitiane disawer iki. Napa bedane Gus Miftah karo Jailani? Bedane mik kiwa karo mik tengen. Lah Gus Miftah kaya mik kiwa, tegak berdiri, Jailani kaya mik tengen. Ngene iki. Apane mike. Namine sinten? Jailani. Lah sing di Fatihah awake dhewe kae Raja Wali namanya Syekh Abdul Qadir Jailani. Lah iki ya Syekh Jailani iki. Syekh gelem ngene, Syekh gelem ngono lho. Mas Jailani ku umure pinten? 200 kali. 42. Kok raimu tuwa biyangan ngono. Bapak. Kebrongos niki kebrongos. Ya engko berarti Jailani tak kayak duit gitu ku skincare ya. Masa raine Jailani skincarean ya ora pantes. Pak Jailani pekerjaan apa Mas Jailani? Petani. Oh petani. Oh petani ini keren, tani. Tiang Agung Negara Indonesia. Oh petani. Di bojo dong? Sampun. Anakmu piro? Sawak setunggal. Oh ya mulai mateng meneh. Amin. Masuk kaya ngene gagahe rasa ngaceng. Lah. Nambah meneh. Nempokan kedah kondo. Ngomong atis ki lho. Atis malah mangkeret goblok ki lho, malah ngomong atis. Jailani tak kayak duit ning maca Pancasila dhisik. Mosok rapal ketua panitia rapal Pancasila iki lho. Ayo Jailani, Pancasila ngono nih. Jailani, lho mosok Pancasila rapal. Lah jane mbiyen masa kecilnya Mas Jailani cita-citane mbiyen pengen jadi apa Mas Jailani? Cita-citamu mbiyen pengen jadi apa? Tiang ingkang sae. Oh lah tiang yang sae jelas. Lah cita-citamu pengen jadi tiang ingkang sae jelas kowe gagal. Kayak kene sae lho. Sesuk niku Mas Jailani berhasil sae kapan? Rikala Mbah Mudin ngumumke. Almarhum Jailani niku sae napa awon? Sae. Lah kuwi berarti kowe hasil kabul cita-citamu. Sae napa awon? Sae. Sapa sing mudar Jailani? Ada takoni. Almarhum Jailani niku sae napa awon? Sae. Malaikate sing ngomong sae teparane. Kowe ngopo ngomong sae? Tapi bohong. Ayo Pancasila nih, tak kayak duit. Ayo. Wonge gua kok
Ki apa ini? Wong gagok ngomong elek banget suaramu iki. Serak niki Oh, Jawa. serak. Ya engko mulih nguntal isi dondong ya. Arek. Ayo Mas Jelani, Pancasila. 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 Satu, Satu, ketuhanan yang Maha Esa. ketuhanan yang Maha Esa. Dua, Dua, ayo, masuk apa? Dua tak ekrek lo gue. Mosok ketua panitia rapal Pancasila. Dua. Ayo. Kondur panggung utek jalan langsung blank gimana? Dua. Cah 42 tahun girang orang ngerti Pancasila mong siji tok ketuhanan yang Maha Esa. Dua. Apa ya? Awalnya ke menang. Dua ke kemanusiaan suwe men. Nah, ini masuk irang sing ngene tak ganti pertanyaannya nyanyi gue lagu po ame-ame ayo yo ora ngerti iki kepiye masuk lagu po ame-ame yo ora ngerti wis ganti wae cicak di dinding yo ora ngerti yo cake goblok men tak apa ngerti iki Mangku Purel malah apa ya tak kayak duit wae kesuwen ini mumet aku nyoh kakean model apa kemes kula tak kayak duit gitu kok apa nih lah tak kayak duit gitu kok apa ngomong gitu ku slot tak ajar masa tuh lah tak kayak duit gitu kok apa peci regane piro tak takon jan pecine jelene wis elek iki ya Allah ambune ini niki membawa berkah niki. Oh membawa berkah Undang jenengan. Peci regane piro tak kok kayak peci apa regane piro aku takon iki peci apa dompet ngono kayak ngene. Oh, peci regane piro nih? Kowe pengen tuku peci. Kersane jenengan. Peci kok 1 juta iku rumangsamu. Wes, tak kae. Ora duit. 1 juta iki apa tuku peci sak kulane rupamu. Senyo 300.000 nih. Rasa salaman barang, njaluk duit salaman. Yo lagi iki fungsine iki tap apa dompet ini. Sangel. Yes, tak ceritani yo. Aku wingi ngaji ning Surabaya, ana ketua panitia, saya kasih uang 300.000. Mulih wonge setruk tak kandhani. Ora nih. Allah. Yo sekono gek minggat kono, ora ndelok wae. Matur nuwun jenengan. Kuwi sarungmu ki aja ungu ngono ki to. Sarung ungu ki warna janda tak kandhani. Sarung 500 kaya BAS. Wis peci 1, sarung 300 nyong 100 meneh kowe nggih tuku sarung. Tuku sarung anyar. Kuwi kopine kuwi lho ning isor digawa. Bapak Ibu yang saya muliakan, ini adalah kopi paling mahal sedunia. 400.000 ya. Jelani. Kopi pahit tok 400.000. Sholli wa sallim daiman Sholli wa sallim daiman
wal ali wal ashabi mang wal ali wal ashabi mang sareng-sareng sholli wa sallim daiman sholli wa sallim daiman saben malam Jumat ahli kubur. Hop. Kok mandek ki ngopo? Teruske lho. Aku njeluk sangu. Oh, sangi. Wis ngaji amplop ora jelas malah dirampok. Nah, 400.000. Nggih tuku bakmi. Ndik sing rupane paling mesake sapa ki ndelok? Oh, mesake kabeh. Endi sing paling mesake rupane? Oh, sing nyekel jimbe rene. Kowe. Sing rupane kaya jalan iki lho. Edit nih. Ini ngadek kok, aku pengen ngadek. Madep rono. Rene to? Iku rambutnya kayak buntut kalau jengking ki opo? Namanya sinten? Sopian, Gus. Aja nggo miku mambu miku nggo. Sopian. Siapa jenengmu? Sopian. Wis dibojorong. Dereng, Gus. Malah yo pantes rupamu pas-pasan kok. Kita doakan Sopian mudah-mudahan berjodoh dengan Mbak berbaju hitam. Iya, kaila Sopian. Cie malu-malu cie. Lumayan lemu loh, Pan. Oh, lemu. Dua. Santai aja Mas Sopian. Kula rabi karo mbake kayak mesti kowe langsung lemu. Soalnya susunya cocok. Santai mawon Mas Sopian. Kalau berjodoh dengan mbaknya pasti ketemu. Amin. Ketemunya di mana? Di pelaminan. Sebagai apa? Sebagai tamu. Langsung Sopian batin. Hati ini meyakinkanku, tapi cermin itu menyadarkanku. Nyoh 400.000 gitu ku bakmi kanca-kancamu kono. Tenanan abuin jibine. Malah suarane ra penak. Entek dite. Ya kono Mas Sopian. Tabui. Bokong kok tuwi pis ki. Apa nih sone urung? Kamu nanya. Lawing ketemu Pak Kiai Said. Aku kan delok YouTube kok. Kiai sing bener bagi-bagi duit mong Gus Miftah. Lah iya Kiai sugih. Sone rong dibayar po? Aku yo mung takon kok. Dongake muga-muga dadi son sing paling gede. Amin. Sak RT. Lumayan lho, Bro. Tapi son udan suarane stabil termasuk iki. Wah, tepuk tangan sone apik iki. Nyoh 200.000 nanti tukang sone. Nggih, tukang sone. Iki sapa iki? Iki tukang sone. Kowe son? Ngisi solar. Pantesan ambumu kaya bokong truk ngono ambune. Ya nggih tuku solar kono. Kono minggat. Ya ora salaman barang. Ambune solar salaman. Delok wae kok mulih ra iso ngaceng delok wae kowe. Wes aku suwe-suwe ngaji ning Kebon Sari perasaanku ra enak. Hadroin njaluk, ketua panitia njaluk, sound system njaluk, sampai lurahin njaluk, awas. Jamaah ya njaluk. Ya Allah.
Rondo ayu ngacung, rondo ayu. Alah kaya ngono ayu ngacung, lemune kaya ngono ngacung lho yo. Sawak bokong kabeh ngono. Anget apa? Yo, saben malam Jumat ahli ayo. Iya to iki tenanan iki. Aku lak mbengok tenanan kok. Baleke duwite. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wajan Quran najan sak kalimah lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada kebaca temenan ger anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning alam donya bakal taringkesi donyaku sing isih ana sholli wa sallim daiman ala mada Allah sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada kami cinta tanah air Indonesia kami bangga jadi bangsa Indonesia NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada Hadroy mandek ayo jamaah sholli wa sallim iman Allah sholli wal ali wal ashabi man wal ali sallu ala nabi Muhammad nomor siji wa enten ziarah kubur wata soduku bil ma'akili lan anane sodako bil ma'akili kelawan pira-pira panganan wal masarib lan pira-pira ombenan. Jadi lak wong sedekah ana wong kala ngoten iki diniati anane daharan lan unjukan
niku diniati pahalane kagem sing sedo niku pareng. Ja'a rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Telah datang seorang laki-laki kepada Nabi Muhammad. Waqala, dan kemudian dia berkata, "Ya Rasulullah, he Kanjeng Nabi, inna ummi qad matat. Sak temene ibu kula yakti sampun sedo. Apa yang fa'uha ing tasaddaqtu anha? Apa ta ana manfaate kawula kagem sedekah nggih ibu kula?" Jawabane Kanjeng Nabi napa? Qala. Kanjeng Nabi dawuh, "Naam." Hooh tenan. Dadilah jenengan wong tuane sedo. Terus kemudian ana model berkatan niku wau. Tahlilane saben malam Jumat mulih tahlilan padha nggawa berkat. Berkate niku diniatke nggih sing sampun sedo niku angsal. Angsal mawon. Apa meneh anak putune. Bil ma'akili wal masarib. Wa kilahuma ghairu manhin, dua-duanya tidak dilarang anhu. Wa minha qiraatul Quran. Di dalam haul ada pembacaan Quran. Lah saiki lak wong tahlil niku isine napa to, Pak? Ya mung Fatihah, Yasin, niku atine Quran. Berarti enggak ada larangan. Wal waduddin, dan ada nasihat-nasihat keagamaan. Mila ngundang Gus Miftah tausiah mau idoh. Senajan to kene niate kon tausiah malah dirampok karo Jailani. Kemudian dilanjutkan nih sing menarik nih. Waqad yudkaru fihi manaqibul mutawaffa. Dan di dalam hal itu yudkaru fihi, disebutkan di dalamnya manaqibul mutawaffa, biografinya orang yang sudah wafat. Mila wau kula maca napa niku saking panitia. Nama Kiai Haji Abdul Rasyid, tempat tanggal lahir 15 April 1920, wafat 01 Februari 1993. Niki yudkaru fihi yudkaru fihi manaqibul mutawaffa. Pendidikan formal mondok teng pundi niki bagian dari manaqib. Meleh kula matur kali panitia, sesuk lak hol meneh ditambahi. Sing sepuh-sepuh niki lak kelingan biyen kebaikan-kebaikane Pak Kiai Abdul Rasyid napa jenengan aturke supaya dadi pelajaran jamaah. Umpamane rikala gesange Mbah Abdul Rasyid menika tiyang ingkang lomo disebutke. Kebiasaan saene Kiai Abdul Rasyid umpamane sregep poso disebutke. Mila kaya kula niku napa sregep poso Daud. Kaya niku kula ra poso, sesuk ora, sesuke poso. Sesuk rikala kula mati, anak kula nyebutke, "Biyen bapak kula amalane poso Daud." Dadi kula alhamdulillah pun poso Daud dari tahun 2016. Sehari puasa, sehari tidak. Termasuk bulan Ramadan benjang kula nggih Daud. Lumayan lho Pak Lurah. Ya ora Ramadan Daud. Supaya niku wau disebut teng biografi. Wayut karufihi manaqibul mutawaffa. Wadzalika mustahsanu lil hasi ala muluki tariqatihil mahmudah. Artinya apa? Cara ini baik untuk mendorong orang lain agar mengikuti jalan terpuji yang telah dilakukan si mayit. Sehingga kalau ada kebaikan-kebaikan dari yang dihauli, kita sampaikan kepada masyarakat, masyarakat akan mengikuti kebaikan-kebaikan si mayit. Dan insya Allah itu merupakan jariah bagi si mayit. Amin Allahumma amin. Sampun jam 12:30 pengajian sampun paripurna. Ngaji wis, sholawat wis, dirampok duwite wis. Niki wancine ndonga. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah, Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna alan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya masyarakat Kebon Sari matur nuwun, nadanallahu wa iyyakum ajmain wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.